Piye? Iya. Piye kowe? Hei, Mbah Uti, ayo toh Mbah, akan duet, monggo. Spesial Mbah Uti nggih. Ayo toh Mbah. Mbah Uti, permintaan Jambalas. Nggih. Kelingan manis eseme, terus kelingan ramah kemuyune, tresno lan nasih kasih sayange, karep atiku pengen dadi bojone. Sayange wes duwe bojo, nanging aku iki wes kadung tresno. Nalongso rasane ngati, yen aku ra lakon melu duweni. Cipta laras, hey, Cindy. Surong duwe bojo, ada gula ada semut, durung rondo aja direbut. Yo yo Sumpah ning batin yen kula sida digawin, dekate nganti ora bakal luru ganti. Sesangan saji bareng-bareng dilakoni. jam 12 dek Cindy manis rasane, nadyan dilas tak enteni bobroke. Oke, Ya, oke. sarep tok. Wes. Mbah Uti sarep mawon apa tanduk Mbah Uti? Sampun. Loh. Aja gelem. Muga-muga Mbah Uti ndang nyidam nggih Mbah Uti nggih. Jam 12 kan nyidam pengen gadah momongan, maksudnya Mbah Uti nyidam putu ngoten nggih, Mbah. Nggih. Mbah. Ampun kondur tesih. Tesih nggih. Mbah. Oh, burung disauri. Mbah. Iki tesenen buntute lho, Mbah. Tesih wonten ajeng kondur niki. Mbah Uti, buke mengken tesih enten pembagian hadiah kulkas plus Magicom nggih. Ampun kondur. Wah, iku engko pokoke nenek ditagih Mas Tukul pokoke ya, Mbah ya. Oh, njikoke sesuk nang Mas Koli sok. Oh, ngono. Iya. Aku sisan oleh gak Mas ya? Oleh. Mas Koli gawa. Iya. Kok Mas Koli? Magicome. Kowe sing tak gawa gelem aku? Ya. Gelem. Sayange wis duwe bojo, nanging aku iki wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati, yen aku ora lakon melu duweni. Wae yo wae, yo wae. Sing masukkan. Jam alas kulite ireng sing tagah jebul wis meteng. Godhong waloh keterak angin sing ngowah-ngowoh padune pengen. Yo yo yo. Sumpah ning batin yen kula sida digawin, dekate nganti ora bakal luru ganti.
Dalam. Gantian karo iki. Ayo Sus, separo karo Siti ambek jenengan. Oh, karo iki. Aja HP-nan terus aku malah engko ngantuk kowe. Aja ngantuk lho ya. Ya tenan. Sus. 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 Dek nangger bojone teko dijak WA-an terus saya, bojone. Oh, no. Ndi, bojone ning ngisor lho. Bojone ndi? Iku lho mobilan dah. Oh, nek mobilan. Ora ngono. Bojone iku malah cacil cimblayu iku lho. Iku anake. Nek dikira bojone wedine ngono. Iku anake kok. Ngono, nggih. Kelingan manis eseme. Terus kelingan ramah gemuyun. Ramah gemuyun. Tresno lan nasib kasih sayange. Karep atiku pengen dadi bojone. Nggih. Tolong lagu ya Mas aku. Matur sembah nuwun Dek Cindy. Terima kasih ya Mas. Alhamdulillah mangken dalu nderek to. Mboten.